Jadi zaman murid usul niku boten wajib. Jadi ku sing namine sholat bila nawa bila sholat. Sholat ora niat ora salat. Yang sudah umur 70 tahun leharisan gelas sampun Bu, leharisan piring nggih sampun, ben diharisne putu-putune jenengan sampun. Wis wayahe zikir ning Allah, wis disindir karo Allah. Alam yakni lil ladzina an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Apa durung wayahe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi hadana bil iman wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i tayyibin wa ashabil ahya'i wal mursalin wa ala alihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Ulama wa suama al-kiram, Bapak Kiai beserta Ibu Nyai yang kita tadi, terima kasih dan selamat datang. Yang terhormat Ibu Nyai Hajah Masluki Saifullah selaku pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Blitar. Yang kami hormati Bapak Kiai Haji Ubaidillah Umar. Yang kami hormati Camat Kecamatan Ponggo Bapak Purwanto MM. Yang kami hormati dan Ramil Kecamatan Ponggo Kepala KUA Kecamatan Ponggo. Yang kami hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Ponggo beserta jajaran pengurusnya. Yang kami hormati sahabat Ansor, sahabat Fatayat, rekan Ibnu dan rekanita IPPNU Kecamatan Ponggo. Yang kami hormati Kepala Desa Kebanduren Bapak Sukarman beserta keluarga, pimpinan ranting Muslimat Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Ponggo, tamu undangan, hadirin yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Hadirin rahimakumullah, kami mengucapkan selamat datang atas kedatangan hadirin sekalian dengan ucapan marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Dan kami minta maaf atas nama panitia atas segala kekurangan kami untuk menghormati panjenengan semua dari kekurangan dari segi apapun, mulai dari penghormatan dan lain-lainnya. Tak lupa kami sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, salam sejahtera bagi kita semuanya. Bismillah, alhamdulillah, hamma ba'du. Pertama kami mengucapkan sugeng rawuh matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya. Kula nyuwun ngapunten ingkang kathah bilih anggen kawula nyukani papan pinaraan subuh butuh lungguh kirang resepaken dumateng pegawai panjenengan sedaya. Sepindah malih kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Wau kula pas medal ibu-ibu ngajeng pun request kula, Pak teknologi kurang, alhamdulillah. Kula niku ingkang rawuh boten wadah ngeten iki ngatur. Kalau wonten ngaji bronjong kula, Pak teknologi kurang. Ngaji wonten sakniki mengke waktu nggih kebalan ngapunten nggih Bu. Terus salajengipun terkait laporan pembangunan untuk desa Kebonbulir bahwa untuk dana desa yang intinya ada Perpres 104 potongan 68% itu hari ini sudah dilaksanakan, yaitu pembangunannya untuk desa Kebonbulir, yaitu aspal RT 1 RW 1 alhamdulillah sudah siap, terus RT 1 RW 4 dan Mecak Makmur kalau desa Ngetan alhamdulillah sudah siap. Terus pembangunan aspal untuk desa untuk desa Subotoro RT 215 dalan ngajengipun Mbah Yai Mukandar alhamdulillah sampun siap. Terus hari ini yaitu pengaspalan RT 114 dalamipun Pakatiak Ngetan. Itu sampun alhamdulillah ini. Terus pembangunan lain terkait aspal utara pemakaman itu saking Jasmas Pak, dari Jasmas Angkoke dari Diwan Termas Ngoten untuk 118. Terus Klengseng 315 Ngoten di saking Jasmas. Terus RT 315 aspal itu di saking Jasmas. Terus terakhir ini ngajine Pak Yai Abdul Jalil RT 19 itu bisa Jasmas. Jadi alhamdulillah walaupun dana desa kena potongan, ternyata kita bekerjasama dengan Diwan, kita handle programnya alhamdulillah semua sudah terrealisasi. Mungkin itu yang dia sampaikan, ada kurang lebihnya, ada tutur kata yang tidak berarti. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi saya ucapkan terima kasih khususnya pada Bapak Kepala Desa. Pada kesempatan ini saya tidak akan memberikan sambutan, tapi sambutan itu sopek. Kami singkat ya. Sing intine saya nanti akan mengingatkan 5 tembang. Lagi tak takoni tujuannya jenengan ngaji bendino bentuk wis tujuannya ndang napa? Ningkatke napa? Duh, nek orang tujuan kula jenengan sedaya setiap pengajian
supaya bisa tambah tingkat iman takwane. Oke. Makanya lah jenengan kelingan Haji Rumai Rahman enek judulnya tentang apa? Takwa. Nah ini lho. Jadi aku ora ngomongi tapi lewat tembang tok iki intine padha. Bakal tak ngomongi Covid jenengan wis dina tak ngomongi Covid. Nah, ya kapan-kapan ae lho. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa ballighna Waalaikumsalam. Salah sing jeneng dia itu temboknya kok kaca sing derek banget. Lumasannya usul itu wis dia. Nek usul bisa dikatakan dia konter itu nggih sampun kula terangaken. Menurut mazhab itu Jinten Imam Malik Abi Hanifah kalian Imam Muhammad bin Ahmad bin Hanbal. Mengenai Imam Syafi'i niat itu tegas karena kalian takbiratul ihram. Iki sing angel. Sing paling angel niki. Sebabnya lambene muni Allahu Akbar, artine muni usolli fardhu iki. Sing angel niki. Waktu niat ini sing wajib siji niat fikri sholat, niat takbir, niat perdusunan ini sing wajib di ngen-ngen nengaku. Perkara lo ngatai ini mutakabila niku sunat sedoyo. Sing penting usolli pada duri cukup niat. Soalnya orang hidup ini angelan angen-angen. Soalnya ambil kalau jeruk bercepok tapi yang diturut terhadap pintunya Syafi'i usolli di luau sabut tiap niat tapi itu segera antara pada dia baru benar-benar dari lain ta'ala Allah Akbar orang kena di sini pada dia ta'ala tidak penengan Allah itu bersama menurut ada tiga orang. Pon, ini wajah. Jatuh pun ada bosan fakir mungkin ini. Wajah itu yang kedua tidak apa. Yang berkali itu, yang berkali, pokoknya kita uang ini kita sejam satu gol kita artinya kita mengenai satu gol macam. Ini pun terus dikatakan pokoknya artinya kalau satu gol macam gol besar, itu kamu besar. Terus takbiratul ihram sing penting mungkin Allahu Akbar. Nek mboten saged muni Allahu Akbar iki santri keluar santri wis mewes. Iki kan maca terjemahane. Allahu Akbar. Tapi lek Fatihah mboten Pak. Antara sing takbiratul ihram kaliyan Fatihah itu siji. Nek Fatihah ora iso maca, ora kena diterjemah nawae. Kudu maca zikir liyane sing sepiro sami kaliyan Fatihah. Tapi nek takbiratul ihram ing punter
Pak. Terus saniki tumrape makmum pun sewu nggih. Masalah takbiratul ihram iki lek makmum boten kewi nyanyi imam tek barengi batal ora sah salate. Padha-padha rukun takbiratul ihram penyanyian iki rukun sing galak ya. Sebabnya sampean kok maca surat kok manang. Aku ngono, sing ya terbutuh bakal. Tapi mamang aku wis maca Fatihah kudu. Iku ndang baleni Fatihah mawon. Iku mboten dari batal Fatihah. Tapi lek mamang masalah takbiratul ihram batal. Iki lho bedane rukun takbiratul ihram kalian ini. Lek rukun liyan takbiratul ihram makmum kena nyanyi imam tapi hukumnya imam. Lek di sini imam yang banget lek terunjukan itu hukumnya. Lek sak rukun ya sah tapi haram. Haram tapi sah. Tapi yang sampai turun rukun batal salah. Pon paham. Luar sewu masalah sholat itu bagi memiliki mah kalau tengah jilid khusus salah. Jadi masalah imam makmum ini sulit. Luar sewu perkara angkat tangan takbiratul ihram hukumnya namun sunnah. Lek maca takbiratul ihram nggih sing bener aja sampe ngowahi dawa leki. Lek ngowahi nggih ora sah. Allahu Akbar. Iku ngowahi. Lek Allahu Akbar ngono Allah. Wah. Allahu Akbar. Wah. Lek nek wau nyumpul ning ngene wau dia dia buat kan masalah takbiratul ihram. Nun saya begini baca salam itu angel aku di perkara iki diterima kisah kemarin boten ketara yo. Boten ketara. Niku dereng lek butuhne ilmu tasawuf, ilmu hakikat. Waktu saringan hakikat tarekat niku dibimbing. Saringan niku cara kontor rodone setire bane. Lah hakikat niku cara montore mesine. Ya meskipun bejajine hakikat ki luwih dhuwur timbang saringan, nanging tidak ada hakikat kalau tidak lewat saringan. Orang yang ndok lek ora enek kulite ya senajan ndok karo kulit ki enak di sini ndok tapi ndok ora enek kulite ora enek bisa ndok terus paling ya kuwen mampu lho kuwi dadi nek yo enek wong iki kali hakikat sing penting wong itu hakikat ya sadengan itu bukan nek ngono iki nanti karo hakikat jadi loro niku tinggi niku artinya enten mimbari saling ngatin lan taksua. Niku masalah hakikat ngono to cari juga dong sama ngaji kita contohnya sing gampang sampean didik anak yang pondok api agama niku saringan niku wajib. Nah perkara hakikat niku terus endi? Hakikat niku manah kita sedaya. Manah kita sedaya niku rumangsa apes lho. Mboten saged nuduhne anak. Sing nuduhne sinten? Gusti Allah. Niki ngono hakikat niku nek ati jare mah
guru niku ya senajan mulang duwe murid sing duwe unggul, wis muridé dadi ketua NU pusat ngomong. Ning guru ki aja rumangsa nek murid kuwi mergo itu duwe guru. Ini hakikat. Ya mung fadilah fadl saka Gusti Allah. Soalnya Quran komplit. Hakikatnya ini contohnya Nabi Nuh putrane kangen senajan tuannya Nabi, tapi Gusti Allah rasa dia untuk hidup Allah boleh buat. Jeng Nabi lebih unggul, lebih istimewa. Ditulungi Abi Thalib, Abi Thalib niku lho belani jeneng Nabi tenanan. Tapi nuwun sewu, nalika arep sing Abi Thalib dan maca syahadat tidak terbiasa. Itu Nabi nangis, iya susah. Terus diturunnya ayat innaka la tahdi man ahbabta. Niki Nabi ini hakikat. Hakikat. Jadi Nabi Nuh dari Gusti Allah innahu laisa min ahli. Ini hakikat. Ini hakikat itu ngoten niku. Sekiranya. Terus wong iki isane ikhtiar. Zaman berjuang muslimat ini baik pengurus pusat, wilayah, cabang maupun ranting. Ya ora iso menentukan sepiro kebanyakan donya niku. Ini yang menentukan adalah salah. Fadl saking Gusti Allah ning alhamdulillah. Kowe aja pokok muslimate fadole gede banget. Nek wong wong gitu itu fadilah. Bukan karena ketua, bukan karena ngamal, bukan karena lek poso. Biyen kuwi ketuane muslimat poso terus lho. Ngono nanti ora sebab lek poso ora kok niku namine fadl saking Gusti Allah. Niku namine hakikat. Kuwi terus nih. Sama niku niat agak niku wau lek menawi lek salat rena nggih wajib. Tapi lek salat rena sitok ora kodok niku wau nggih ning endi iki mboten termasuk wajib. Tapi lek eneng mendung ya ora wajib. Lek eneng mendung niat kleru gak apa-apa, kadung niat agak temune kodok ora apa. Tapi lek ora mendung ya kudu ditertamtoaken. Terus takbir taharum. Perlu deh. Mutakbir kiblat ini umumnya sunat. Sedaya lintune fardhu dhuhri. Wa sunat rukun biwaniyin lan sunat ngucapaken perkara sing diniati. Nomor piye? Niku wau usul niku. Dadi sampeyan muni usul niku sunat. Boten wajib. Wajib iki angen-angene ati nalika Allah Akbar. Niku namine talqinun niat. Nuntun niat. Neng yueneng ulama sing wajib nih tapi kedi. Takbir taharum pertama ada yang datang tanya bakabir jual jalan lezat hal rumu ada makan alam. Nyapa diarani takbir ihram soalnya barang sing saya halal haram neng sholat. Terutama mangan haram, omong-omongan haram. Terusnya makruman diniat Gak kali niat yang takbir awala akan disolah Wata judi ya mukor nada Gak ayas takbir Ulang mutabadin biya mimaro
lan wajib nekake nang niat niki kaya to kosor jamak takdim jamak takhir utawa imam lampung lek dadi imam atau makmum nang salat Jumat kabeh wajib niat dibareng takbiratul ihram. Lek imam Jumatan yang soli kok ora dibareng imaman mboten sah Jumatane. Jumane ora sah. Tapi lek jamaah salat lima waktu imame ora niat imam sah. Cuma mak imame ora entuk pitung surga. Jadi makmume entuk pitulipun soalnya niat makmum. Betul. Itu perbedaan antara disebut niat neng Jumat lek imam wajib kawit takbiratul ihram. Jumatan itu istimewa. Yo ora kena kodok, nek kodok salat zuhur kalian. Kabeh nek tunggal tentu di salat zuhur ngoten. Hati-hati lek Jumatan Pak, yo sewu khotbah di rumah tenan. Iku khotbah soro-soro rukune ora eneng, kaya rasa kula nate diwehi takoni masalah ning ndi kon baca Pak, anu khotbah itu pundi mboten mau wasiat takwa. Wasiat takwa ini mboten enten. Ya ayo nasu takwa ya mboten takwa hakul seperti mboten enten. Yo langsung sholawat, langsung liane kalau terjemahannya saja. Tapi wasiat takwanya mboten enten. Jelas Jumatan ini mboten sah. Dan caranya begitu dikatakan mboten saged Jumat kodok. Lambuh. Jumat kodok liyo ra iso, Jumat salat ijek ora iso. Rutine sapa? Jemaah itu jamaah tur nang wektune ngono lho. Lah terus carane itu dadi yo salat zuhur dhewe-dhewe. Kodok. Mel boleh salat iki. Jadi salat Jumat kodok iki. Ojo nek kodok. Wong Jumatan keri ketinggalan rong rekaman satu tahiyat itu mun satu dhuwur kalian. Gitu. Sama Jumatan kok ora kebagian Fatihah imam yang kedua, ruku yang kedua gak bagian. Niki sampean diniati apa? Musoli pada Jumat iki rong ini. Tapi setelah mungkin imam salam sampean kudu sebanyak kawan rekaman. Jadi kusin namine sholat bila nawa bila sholat. Sholat ora niat ora salat. Nomen Pak. Jadi itu niatnya kan Jumat Pak. Tapi dia salat kota tangan. Ki jenenge niat ora salat. Niat Jumat ora salat Jumat. Lah salat orangnya, lah salatnya mungkin akan zuhur. Nek ora dilihat zuhur. Solibat duri mboten mungkin solibat Jumat iki malah mateni ngoten. Itu campriman contoh niat ora salat saperanya itu. Maksudnya niat salat Jumat, salate patang rakaat. Saat patang rakaat niate salat Jumat. Bon itu masalah itu iki kalih-kalihnya anu. Pemantun titik ya. Lah niat poso Ramadan itu bengi kenek bareng terawih kenek kuwi enak nyalip enak diri. Pokoknya lah kedisian fajar. Lah kedisian fajar mboten sah. Poso perdu niku. Tapi lek poso sunat pokoknya hidup kena niat. Boe lunga bersamaan olah-olah jangan dikejut lah. Poso Senin Kamis bisa tak niati saged. Tapi lek poso kudu mboten saged ora keburu. Bener bedane ngono. Terus poso Ramadan niku lek mamang aja dipasani sik mamang tanggale misalnya. Ya rusak. Jadi
mulakno tiap daerah niku enten ahli kisah, enten ahli palapa. Singge ndelok wektu tanggalan sak itu. Ramadan tanggal hijrah niku murni kali enten sing ittifaq, enten ikhtilaf. Lah ittifaq kompak kabeh akad Ramadan niku ittifaq. Lah ikhtilaf lah cara bisa wis poso, lah cara ruya dari poso. Nek sing digigil mesti nek bodoh. Poso apa nek gigil. Ahli hisab biasanya nek bodoh dhisik mesti dhisik. Soale ora ketara hisabe ora bodoh. Nah terus niku awake dhewe nek kula kemutan guru kula yang jasuri proses niku kula teng pondok niku poso. Enten iki ngomong kula dereng poso. Bentuk ngomong kok si poso. Terus poso kene. Ternyata kisah. Tahun luar menulis sejarah bodoh. Yang gini gurune niku takonnya bodoh pisan biasanya. Tukang kono ibu bodoh. Jadi lek bodoh ngangge ruya, lek poso ngangge hisab. Jadi awake dhewe dibalik. Lek poso ngangge ruya, lek bodoh ngangge hisab. Terus niat poso iki madhab siji Pak. Lek Imam Malik keneng dorong niat di awal Ramadan niatin sun poso selama bulan Ramadan. Jadi dino kedua, keempat, ketiga sampai entek ini ora niat hisab. Ini sih Imam Malik. Jadi sampean kanggo ngati-ngati niat niku sampean poso pisan ku yo niat etba Imam Malik. Jenenge lali, ngono iki jagani bangga. Kalau jagani lek lali. Pon iku masalahnya. Terus sakniki nuzulul Quran niku ngamalan apa sing sae terserah. Sing ajeg biasane iku salat tasbih. Nek salat tasbih niku sing apik sak poso Ramadan iki iso iki bendina. Lah iso bendina to iso. Lah nuzulul Quran niku napa ta Pak? Nuzulul Quran niku tumurune Quran dari Lauh Mahfuz ke langit yang terbawah sama dunia. Jadi malaikat Jibril jipuk ayat Quran diturunne nang jeneng Nabi niki Quran jipuk olah mahfuz tapi neng napa niki langit kesor dhewe. Langit sing dene bulan niku namine sama dunia Pak. Langit sak siji niku bulan niku langit sak siji Pak. Lek srengenge niku langit sak papat. Ya kok langit kok tembus sih nari. Apa neng watese langit iki lha kaya omah sampean. Watese bangsa rohani kocok-kocok ngoten meskipun yo neng lapangi, tapi lapangan sing secara rohani ora kaya bangunan ngene iki ora langit iki dhuwur. Soalnya Nabi Muhammad Isra Mi'raj munggah niku arep munggah langit siji dari dedak Rasulullah salam dinep lawange. Sadhe serowe medhibe kan sama medhi terus nggih kula diutus Gusti Allah dinane dene sapa Nabi Adam ngantek langit sapitu niku enten lawange tapi disawang yo ora ketara lha srengenge niku enten langit sapapat nuwun sewu Pak srengenge niku gedine karo bulan 340 gedhi srengenge lho disawang kok padha ya bulan nyedhep nang adem pun niku masalah awali poso. Terus kegiatan nang nuzul Quran niku wau. Terus Quran nang langit sab siji digawa titik dateng jeneng Nabi ngantos 23 tahun. Niku ngoten niku. Dadi nuzule kok langit ngesok dhewe sing gawa Jibril diwenehi jeneng Nabi lek ing Lauh Mahfuz dateng langit itu nuzul Quran tanggal 17
Terus lek tanggal 21 teko 30 niku mengandung Lailatul Qadar. Sampeyan kudu ningkat ning ibadah terutama iktikaf. Neng nuwun sewu iktikaf mboten mutlake liantun sunat api kabeh, khususnya wong wedok sing ijen nom sing pesona niki ora apik. Demikian tadi kajian tidak terfilmui oleh beliau Bapak Kiai Haji Ubaidillah Umar. Hadirin yang dirahmati Allah, selanjutnya marilah kita simak bersama Mau'izah Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Blitar kepada Ibu Nyai Hajah Masruhi Saiful Panjenengan diatur dawuh-dawuh saking Bapak Kiai kula wau. Kula namung badhe nerusaken. Kebetulan dinten menika dinten terakhir bulan Rajab, mantun wonten kita badhe panggih kalian bulan Syaban. Dibarengaken kula panjenengan badhe panggih kalian bulan Ramadan yang penuh dengan rahmat lan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi panjang umur ingkang sehat, barokah, manfaat saged panggih kalian bulan Ramadan ingkang penuh barokah menika. Hadirin ingkang kula hormati, Bu. Halo belakang Jawa nggih. Monggo mlebet mawon. Kula panjenengan saged ngaten menika Bu, para bapak saged derek-derek ten organisasi para alim ulama, saged derek kegiatan-kegiatanipun para alim ulama, bukan karena kita pinter, bukan karena kita hebat, tapi sangat mungkin niku keranten barokah dongane mbah-mbah kula panjenengan sedaya. Bu, ojo diaku dhewe. Aku wae. Boten enten bahasa aku wae niku boten enten. Dados kula wangsuli malih. Panjenengan saged serawung kalian konco ingkang soleh, saged derek kegiatan-kegiatan keagamaan, saged derek semaan Quran, saged derek tibaan, saged derek tahlilan. Niku sangat mungkin krana barokah dongane mbah-mbah kula panjenengan. Bu, dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi, innallaha la yahfadzu birrajuli sholih waladahu wa walada waladihi. Gusti Allah ini bakal ngereksa karo anak turune wong sing soleh. Dados kula panjenengan sedaya lek mbah tiyang soleh, mbah katunge tiyang soleh, mbah putrine tiyang sing solehah, mbah biyen tiyang ingkang sae-sae, dongane mesti ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina. Lah ngoten to Bu. Jawa-jawane ya Allah Gusti panjenengan dadosaken Gusti kula, anak kula, putu-putu kula. Lho iki lho nek saking ikhlase dongane mbah-mbah biyen, akhire tumus dhateng kula lan panjenengan sedaya, akhire kula panjenengan dados tiyang ingkang kados ngaten menika. Saged mengikuti organisasine para alim ulama. Tidak kula panjenengan, apalagi yang sudah umur 70 tahun, leharisan gelas sampun Bu, leharisan piring nggih sampun, ben diharisne putu-putune jenengan sampun. Wis wayahe zikir ning Allah, wis disindir karo Allah. Alam yakni lil ladzina an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Apa durung wayahe? Kok cek tangga harisan ae muslimat iki. Nggih arisan, oh iki mek kudune sarana. Nggih, tapi nggih pun kantos kata-kata lek arisan, nggih ra dadi pikiran. Tambah lek arisane yang gak mlebu ae ditagih jarene laku akhire goro kabeh.
pun dados pun wancine nggih Bu, pun wancine eling ten Allah, pun wancine zikir ten Allah. Lah niki kumpung badhe malam nisfis Sya'ban. Kita raih maghfirah Allah sing sampun dipun buka 300 pintu maghfirah, 300 pintu rahmate Allah dibuka. Gek lawange mboten koyo balai desa ngeten iki. Lawange ngomong-ngomong. Jadi maghfirah Allah diturunaken, diparingaken tenggene kawulane Allah sing sampun kula aturaken dhateng panjenengan sedaya tiyang sing iman dhateng ngarsane Allah dapat ampunan saking ngarsane Allah kecuali niku wau enten sing aqul walidaini, enten sing tiyang sing tukang adu-adu. Muslimat NU harus menghindari niki. Ketua didu karo sekretarise, moro tua didu karo mantune, tonggo didu karo tanggane, dulur didu karo dulure. Lek tukang adu-adu malam nisfi Sya'ban mboten bakal dapat ampunan saking ngarsane Gusti Allah. Man shallal maghriba wal isya'a fi jama'atin hatta yuqdo syahru ramadhana faqad akhadha min lailatul qadri bi hadzin wafirin. Sapa wong ing dalem bulan Ramadan niki mulai tanggal setunggal bulan Ramadan ngantos tanggal 13 enggak pot sholat maghrib karo sholat isya berjamaah. Jamaah lu syaratnya sholat maghrib kali sholat isya berjamaah niku faqad akhadha min lailatul qadri bi hadzin wafirin. Berarti yang niki sampun saged mendapatkan pahalane ibadah ing dalem Lailatul Qadar bi hadzin wafirin dengan bagian yang sangat sempurna. Bu, mulai tanggal 1 Ramadan jamaah maghrib kali jamaah isya. Lah kuwi iki omahku adoh karo masjid. Jamaah tidak harus di masjid. Omahku adoh karo musala, jamaah tidak harus di musala. Jamaah saged kendhalene piyambak-piyambak. Lek sing tasih kagungan garwa jamaah kali garwane. Lek garwane pun meninggal jamaah kali putrane. Putrane ning pondok kabeh jamaah karo tanggane. Tanggane ra nek sing gelem dijak Al-Fatihah. Nyumbang kebutuhan segala kehilafan mulai dari awal sampai akhir ini sampun penutupan. Iki mulan panjenengan sedaya tetep asal hidayah saking asal ini. Nakan wallahul muwaffiq ila aqwam. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Sya'ban wa Ramadan